Sedherek lan warga kula boten nindalu punika wangsan kula wangsulan al-anbiya ya menikahipun suwun kula suwun wonten ibu kula Nawawi di 3 tahunipun miras pantas kalian pas niki wektonipun Kanjeng Ramanipun dobel niki waosan kula mau sagedipun pamit ning Allah Subhanahu wa taala dan belajar kata mungkin pasipun awet kula dengan sami ngrumaos iki tasih sinau tasih belajar setelah tasih belajar ning gandeng awake dhewe menika kadang-kadang rutin itu betul-betul kita memperhatikan hasilipun. Nek ora rutin maca sak-sake gak apa-apa. Wis kleru ben. Pokoke sak urip diitung kan. Tapi nek rutin nyentek kleru itu cilaka niku. Sekali saya juga umpamipun huruf double inna, nah ampun inna langsung inna karena niki niku double muni double nek inna nggih iki karena niku mungkin ditagih saya itu ini kok ora tak mbuhi ngopo piye niku nah dari sinau sedaya pokoke pun masalah dipun tampi pasti dipun tampi